Les granit go teras black. Thank you.
ko irang sa blok ini ko turahan kae ko sa blok kae nganu kono ra bobo yo. Iya rapok. Kaso sikian kan ano, dek dio sepse beran karo ngono, tetep isi nurung rambung-rambung ibadah. Wong ini dia karo kucet tengah anu kok. Wis biar blas kirsi di nganu apa weh. Dia tak pulang sing jejeh anu. Mas catatan tak ora iso sik tahun. Anu. Kene mano to sak manggarane. Jejehnya ndak ya. Tapi nah, nah, sing anu sapa mau nyekel terakhir? Apa ne? Oke. Kakek aneh. Gonor-gonori wong kok anu kok ora jual iki.